Urip ben dina ngono wae. Ra enek ubahe. Saben dina ra ngali saka bojo. Ya coba gawe apa, golek gawean apa. Rak delok bojone wong apa? Apa wae di kerjanane. Sing penting halal golek duit. Ning omah yo udu urip dhewean. Enek anak bojo sing arep diempani. Bar entuk gaji titik wae wis seminggu nganggur. Kapan arep kayane? Yen ngene-ngene terus yo bobrok awak dhewe. Gak didelok apa bojone tiap dino upahan tandur, upahan ngarit, upahan gulut. Sing lanang ra isin raine. Didelok wong, diomong-omongke wong. Yen sampean lumpuh lah. Rak bakalan wong ngomongi, rak bakalan wong ngopeni. Wong badan sehat ngono, kaya wong penyakitan. Di bojo-bojo gemblung. Ra usah duwe rabi, yen entuk duit dipangan dhewe. Arep di kantong-kantonge dhewe. Ono rabi gambek mamakmu. Gelem gak mamakmu ngeloni awak dhewe? Gelem gak bapakmu ngeloni kue? Urip kok kayak setan. Gak enek cara-cara manungsa nih. Setan